timbang ana katresnanku Jackson janjine niki semoga niki kadang kula saking kesian kula nggih saking kesian saben dina mung ngelamun jroning sepi sepi samun amung tansah katulung wewayanganmu duh nimas wong ayu monggo Kang Mas linalitan piso lali saya suwe angger rucit ati lalewane wong manis tansah kumantil ing paduning netra misah kekatresnahan jati lamun mangkono piye katresnahanku piye katresnanku monggo Kakang Mas niki senior kula nggih iki kaya ngopo senior mboten enten junior sing baku kerja sama saling nglambeni kono kurang kene di jangkepi kene kurang kono jangkepi kene monggo Kang Mas mongko nimas pepujanku bebasane tapi sotinu jumbulan prasetyaku tak kurbanake jiwa lan ragaku iki sugeng dalu dumateng para kakang tamu bolo kanca saking Mas Linggang ugi kanca-kanca saking Genduk Laras sugeng pinara sugeng istirahat derek wewungon wonten dalemipun Pak Muryanto nggih kawula aturaken mas-mas youtuber matur saged rawuhipun nggih saben dina mung ngelamun jroning sepi sepi samun amung tansah katulung wewayanganmu duh kapan wong monggo Kang Mas alit bisa lali saya suwe angger rucit ati lalewane wong manis tansah kumantil ing patuning netra apa teko sira kang mas
janji. Misah kekatresnan jati, lamun mangkono piye katresnanku, piye katresnanku. Ah, Kang Mas yogone kaya mambu padha kompak kabeh. Ah, tenan pokoke. Kondo pamungkas ki tenan kok. Kondo ki napa Kang Mas? Kondo ya ngomong. Ngomong. Pamungkas tegese ucapan sing paling akhir. Ya iki, welinge sesepuh. Ah. Mongko nimas pepujanku. Bebasane rapi sotinu.